Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala wala haula wala quwata illa billah. Ulama anal kiram wabil khusus Kiai Ma'ruf Isa Ihsanuddin lan Kiai Ali Mas Khan. Kula niki mboten ketok dadi raruh yai-yaine. Mesine nggih sing sepuh-sepuh kathah. Nggih, pokoke pun dibagene ulama anal kiram. Para pejabat pemerintahan ingkang rawuh wonten ngriki, sami ugi saking kepolisian negara, saking pihak TNI utawi sipil. Para pimpinan organisasi-organisasi Islam khususipun saking partai-partai politik lan gerakan-gerakan Islam umumipun, para wali murid, wali santri, para santri, kula mboten wantun badhe mungel santriwan santriwati. Soale nek muni santriwati ku diarani dadi santri nunggu diwati. Para hadirin wal hadirat. Kula syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala dalu menika saged sowan ngriki. Jalan kiai ini kenemenan kok. Kiai Ma'ruf ini kok kiai kenemenan. Kenemenan wong ora ketok ditok ditekakne lho kon pidato barang. Nggih. Kok golek gawe senengane lho. Nggih, tapi nggih mboten napa-napa lek mboten ngoten mboten silaturahim. Lah silaturahim niku mboten wonten watesane ketok ora ketok ya silaturahim nggih pun dicepuk apike kula. Kejawi menika kita wau sampun mirengake Kiai Ali Mas Khan. Donga. Lho kok donga kok kuwi? Robbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan waqina adzabannar. Duh Gusti, mugi-mugi panjenengan paringi kesaenan teng donya, tur panjenengan paringi kesaenan teng akhirat, lan panjenengan reksa kula saking genine neraka. Ngeten niki wonten maratua wedok iki salah paham wong donga ngono iki. Yai ge, gagah kados Kiai Ali Mas Khan ngoten donga ngoten niku wau kondur duamuk karo maratua wedok. Donga kok ngono kuwi. Kaya ora ning donga liya maneh lho. Lepat kula teng pundi, Bu? Lah aku wis tak kei mbakyune sik njaluk khasanah. Nah, niku mulane didelok dhisik ora anger muni khasanah. Nggih, paling biji-biji lah dirubah dewe kalau gitu. Para hadirin dan hadirat, wau diaturake Pak Ali Mas Khan. Teng pondok tiang ngaji niku direksa. Nggone oleh ngerksa ki nganti wacanane direksa, kuatir lek kleru. Wonten kiai mucal santrine. Bismillahirrahmanirrahim. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shayf. Lah santri ini rokne. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shayf. Ya ini was-shayf. Rihlata syita'i wa soifi.
mergi enten seratane teng riku kasrah diwaca fi wasif wasifi sese kiai ne muring-muring ayo wacan diwaos rihlata sitai wasif dugi saif lambene dicekel karo yaine meneng gitu. Ampun saif ya mantuk diculne bareng diculne muni fi eneng simpenan jebule nggih niku wau dadi oleh ngrasa wacan nganti kaya ngono lho mergo waqaf kudu mandek wasaif santrine durung roh mulane wasaifi. Nah niki tunggile mawon teng daerah Sarang teng Ler gene prau-prau wong belah niku wonten tiang sepah juragan prau duwe prau pirang-pirang anake di pondok nene Mekah sak bentau didolne prau siji pun asal gangsal tahun telas praune anaknya ditarik pulang wangsul laun ning kono turu ae ora ngerti sareng dicobi dites diken khutbah Jumat teng masjid alhamdulillah biasa niku alhamdulillah ping pindho biasa lek wong NU mesti pindho bareng alhamdulillah lho kok ping telu nah. Alhamdulillah ping pat alhamdulillah ping limo bapaknya mboten kuat ngatur kurang ajar prau limo kok ijoli alhamdulillah limo ning teng mriki mboten enten ngoten niku wong kene iki ora eneng praune kok nggih to Yai Ma'ruf mboten kagungan prau kagungane organ lho anek nyanyi prau ya mbuh nah menika nggih mila menika pondok menika pendidikan ingkang ngutamekake dateng contoh lho lek wau Yai Kiai Ali Mas Khan dawuh teng pondok niku direso paringi pendidikan nika niki nek kula mastani nggih nggih diparingi diwacane kitab nggih diulangne ngetan-ngetan ning sing penting contone lho contone kiyaine dhewe dadi contoh dados mboten nonton kiai nyatut niku mboten nonton mila niku nggih ape-ape wong kiyaine ya apik santrine dadi apik lho niki penting sangat contoh niku nggih mila menika kangge kula contoh menika nomor setunggal ing dalam pendidikan lah saat niki-niki kok piye kok okeh wong pendidikannya murat marit nika wau didawake wong pinter-pinter profesor-profesor nggih niku kok padha negarane utange tok oh mboten utange tok pali sing penting niku malah kelakuane ora karu-karuan oh nek utange nek para pemimpin lah sing ora karu-karuan nek rakyate to niku niki mergo diwarai didudone contoh sing bendina ngono malah kula nek ndamel contoh nggih dawuhe Pak Kiai Ali Mas Khan mau profesor kula tambahi profesor insinyur doktor MA tapi MA ne maling lho niki pokok permasalahan di negeri kita pendidikan menika wonten ngriki dipun sebatake berimbang antara spiritual dan material berimbang antara rohani dan jasmani berimbang antara dunia dan akhirat niku ngapusi ngeten mergi sing ngoten niku mboten dilampahi lah badhe pripun sae wong panci nyatane ya kabeh iki padha nyolongan nah niki dadi wong kari ming manut ngeten mawon
Milo menika kita ningali pendidikan wonten pondok menika dasaripun contoh. Milo menika kita kedah saged mangertosi kahanan masyarakat lajeng nyontoni ingkang sae. Insyaallah masyarakatipun kados masyarakat daerah ngriki dados masyarakat ingkang sae. Nggih napa mboten? Nggih, aja dadi masyarakat togel. Soal togel ngoten mawon nggih. Niku riyen niku jaman Huawei niku lho. Wonten tiyang niku duite kari 800.000. Wah, iki kudu menang saiki iki. Bola bali kok meleset terus. Kudu menang. Tekok wong piye ben menang. Datang tiyang, "Kang, aku tak tuku lotre piye carane menang?" Ngene tak kandhani ya. Kowe roh ora dalan nyar sing njaba kutha kae. Outering. Yo yo, aku nane pucuk, kaya neng kretek, kretek nyar, bro, nggih, yo yo yo, lah, neng kono pinggir kretek kaya neng kali, eneng wedo yang neng kali, lah neng kono kue semedi, aku rak metu, danyange, ane danyange metu, teko nono nomre, nurut piapa engriko, semedi medal danyange, galu opo le. Kula nyuwun anumbah nyuwun diparingi nomor ingkang mimpang tumbas lotre. Oh, nomor 36 wangsul tumbas doyo yatrane 800.000 tumbasake nomor 36 medale 73. Wale. Lapun wangsul melih teng wit ngriku ngisore wit ngandhape wit niku semedi melih medal bae niku. Danyange niku. Lapo kowe rene neh. Niki Mbah sampean niku ngapusi kula. Kula niki tumbas sedaya 36 jebule sing medal 73. Oh, nek ngono tuku neh 76. Aku diwalik tetep wae 76. Lah ya trone pun telas sih Mbak nyileh. Nggih ngampil. Nggih ngampil. Akhire oleh neh 1.700.000. Tumbas 76 telas doyo ditumbas medal-medal 99 wale jebule diwalian semedi mulai ngriko ngisore wit nggih semedi medal danyangin lho lha opo le kowe rene neh Mbah pripun dawe 76 sing medal 99. Lho ngene ya tak kandhani kowe roh apa sebabe aku kok ning kene saiki. Ya napa, Mbah? Lah aku biyen kaya kowe ngono terus klera-kleru ae semedi akhire kendhat ning wit iki. Ati mulane aja seneng tuku lotre kok, pucuk-pucuke kendhat. Para hadirat hadirin wal hadirat niku wau dongenge wong judi ya ora usah dindel lah nggih niku carane kula lek ngandani wong aja timbangane ngandani aja tetep tuku wae kan kok tuku pisan tapi ben kleru lah ngoten to. Para hadirin wal hadirat pendidikan wonten pondok pesantren menika dasaripun contoh ingkang sae menika ateges pengindonesiaan. Pengindonesiaan damel corone tiang Indonesia dateng barang-barang ingkang dumuginipun ngriki sak deringipun Islam. Oh opo pendidikan gawe kitab-kitab Arab malah wong Jawa kuwi sing ora iso cara Arab. Lho sampean kok saged ngel ngoten? Iya. Jajal wong Jawa kabeh dot diwaca L. Buktine Ramadan dadi ramlan. Fardu dadi perlu. Wadu panggonan teneng banyu wudu dadi wulu. Nah. Percaya ora saiki apa kowe ora?
teko apa asale suru? Gue bingung ya. Apa sudu, apa sulu, napa-napa ngoten to. Akhire katek, kula katek pun mboten ngerti napa asale. Napa niku suru? Ah suru ya asale godhong gedhang kok. Nggih ngoten niku wonten pondok. Nggih. Lah mila namine pondok pesantren lho. Nek pondoke keneng diterangne. Pondok niku saking al-funduk. Al-funduk niki napa? Al-funduk niku panggenan tiang torekot kholwah 40 dino. Bar manake kubro lho ngoten niku. Niku namine funduk dangu-dangu dados pondok. Panggonan ibadah mulane santri-santri kuwi sing wau dawuh Kyai Masan gudi-gudiken niku lho. Ning lak gudikena kok nek wayahe jamangah ya jamangah kok. Kyaine salat nggih salat kok. Dados makmum. Nggih. Makmum niku macam kalih. Makmum salat kalih makmum nguyuh ngarepe nguyuh dhek melu nguyuh lah makmum. Dan lajeng niki wau pendidikan dasare contoh makmum niku nembe ditoto akhlake. Lah niku teng pondok ditoto akhlake ben kaya akhlake wong tasawuf. Nggih napa mboten? Nggih, ning pondok iki sejana-jana kaya apa kae gawene kasar-kasar. Apa neh sing ora duwe langganan sarung atlas kaya Yai Ali Masan mau. Sarunge kasar-kasar ning atine halus, halus lho. Lah niki pondok. Pesantren. Pesantren niku napa to? Pesantren nggone santri urip. Nggih napa mboten? Padha karo pecinan nggone Cina urip. Oh. Tepu dipundira ngoten to. Pesantren gone santri urip. Sinten santri niku lho? Lho, jajal. Santri niku saking bahasa Pali bahasanya orang-orang agama Buddha sebelum datangnya Islam. Sadarenge Islam dumugi ngriki niku wonten bahasa Pali. Wonten ngriku wonten kitab sucinya namanya Tripitaka tiang Buddha. Lah bahasa Pali tiang niku santri niku utawi asline santri niku artose wong sing sinau lan pinter kitab suci. Jadi wong Buddha biyen sing pinter kitab suci Tripitaka mlebu ning pondok-pondok dari ngeten pondok nggih pokoke santren lah sakniki niku. Lah temriku belajar Tripitaka. Lajeng rawuh para kiai-kiai masyayikh tarekah. Rawuh ngriki lajeng nglampahi napa lampah-lampah tasawuf suluk sak piturute dangu-dangu tiang nurut sedaya teng piyambake khususe tiang-tiang Buddha. Ngoten lho. Sami kalian Kyai Ma'ruf. Sami kalian Kyai Ma'ruf ngagem pondok wonten daerah ngriki. Wong tuane padha masrahne putra-putrane kabeh wong-wong tuwa dididik Kyai Ma'ruf supaya dadi wong sing apik akhlake. Sing pinter agamane. Lah niku riyen tiang-tiang teng pondok nggih ngoten niku wau. Tegese dadi santri dadi ngenger karo para ulama. Lho. Ngenger para ulama santrine niku suwe-suwe dadi pondok pesantren. Niki pun gantos nggih. Nggih. Angger ora ketune kon ganti. Dados wonten ngriku pondok pesantren menika pondok melu tasawuf. Pesantren niku lakone wong Buddha
sing apik-apik ditiru karo pondok-pondok. Mila menika kita ningali bilih mboten wonten pondok pesantren kan tebih saking masyarakat niku mboten wonten. Nggone nyepit biasane nggon barongan-barongan niku. Soale napa panci tanahe murah kok. Nggih mbah kula niku tumbas riyen 5 hektar ning pojokan angker-angker ngono kae. Wah, nalikane babat pondok kawitan macan putih, macan ireng, macan ijo nek eneng. Ah niku sedaya sami ngriku tapi diadepi karo kyaine akhire nggih ilang-ilang dhewe. Kula niku nate maghrib ba'dal maghrib ngoten teng Bladuk teng masjid Mbah kula. Lah kula niku kale kanca-kanca jujuk siji-siji menyat. Lho. Ning di cah-cah menyat. Ajeng saking ler ngoten kok wonten tiang dumugi beto bendoso. Preso bendoso to? Nggih, wonggone ngangkat wong mati. Tiang sekawan. Beto langkung ngajeng kula. Terus mantuk ngene ndeluk ngoten nika. Nuwun sewu nggih Pak, nggih monggo nggih praos kula biasa mawon. Sareng pun tiange ngidul terus sical. Lari-lari pondok medal. Sampan kok wani tenan lho. Neng apa? Kuwi mau ora eneng ndase. La ilaha illallah. Ngerti orang ndak eneng ndase aku mlayu dhisik dhewe. Nggih alhamdulillah ora tau ketok. Dados mila menika pondok pesantren menika mboten nate nilarake masyarakat. Malah lambang-lambang simbol-simbol budaya setempat niku dingge kalih pondok-pondok. Kula mboten ngertos niki pondok griki wis ora ketok nggih. Tapi kula damel contoh pondoke Mbah kula keng ibu. Pondok Mambaul Ma'arif wonten Denanyar. Mlebete saking wetan ing radosan wonten dalan Ciut. Mlebet mangke ngajenge masjid kendel wonten lapangan ngoten luas. Nggih, niku nek cara jaman saiki jenenge plasa ngoten, jaman biyen ploso. Lajeng teng kidule enten kombonge santri, kalih bangunan panggenane santri. Teng sisi ler daleme utawi griyane Mbah kula. Lho, niki lambang nopo? Niki lambang budaya Jawa, lambange wayang kulit ringgit niku lho. Cobi panjenengan presani. Ringgit niku nggih. Mesthi Kurawa teng sise, Pandhawa teng sise litu nggih to? Napa nate Pandhawa kali Kurawa campur? Ora nek campur malah tiang-tiang ngelokno dalang ajaran ya ngono kuwi. Nah niku. Dados sisih adep-adepan. Tengahe ngene masjid. Masjid niki sami kalian Tegal Kuru. Lho. Nek Tegal Kuru gone gelut, masjid ya gone gelut. Ning ora teman-teman gelut fisik. Ning gelut akhlak lan ilmu antarane kiai karo santri. Lho. Kiai ngalahne hawa nafsune santri. Niku namine nyilih lambang budaya setempat budaya daerah. Dadi pondok-pondok biyen ora tahu, aduh kok masyarakat ora tahu. Nah nek saiki pondok-pondok kok ngedot ke masyarakat niku salahe pondoke kok. Mila pondok sing kados pondok Wali Songo, Kyai Ma'ruf Ihsanuddin niki niki sing leres jalaran kalian masyarakat menika tra anapa namine celak sanget. Mila menika monggo panjenengan sedaya mboten perlu mamang-mamang titip putra putri dateng Kyai Ma'ruf Ihsanuddin. Nggih napa ten?
nggih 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 ora kepangke. Mila menika perlu kula ngaturi asal-usulipun kalau kados ngaten. Pondok pesantren niku pondok nggone wong suluk, wong torekot ning gawe cara pesantren nggone santri urip wong sing ngerti maring kitab suci. Lah sakniki kitab suci ne napa lah niku sing diulangne itu pondok niku enten sing mulang nahu amriti nggih, sing mulang-mulang fikih takrib fatul mungin, onten sing mulang napa nika. Macem-maceme kathah. Mila menika pondok salaf cara lawas teng mriki niki nggih kegolong tempat pendidikan yang betul untuk anak-anak supaya akhlaknya bisa lempeng. Niki artose nopo to? Artose pendidikan di Indonesia kedah damel akhlak ingkang sae. Jalaran niku carane nyonto. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Angin pesine wedi maring Allah antarane para kawulane para ulama. Lho. Ulama niku wedi kalih pangeran, kalih Gusti Allah. Mila menika dipun wastani al ulama warasatul anbiya. Ulama kuwi ahli warise nabi. Lah sing diwaris napa? Nabi teng pundi-pundi niku mati melarat. Ora eneng nabi mati sugih ora eneng. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepundhut teng daleme niku kejaba rasukane sing wonten niku babut bodol niku lho. Gelem po wong-wong diwarisi badut babut bodol. Mboten. Sing diwarisi kuwi saka nabi niku dawuhe Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim innaka ala khuluqin azim. Setuhune panjenengan niku Muhammad yekti gawe akhlak sing mulya. Lho teng riku. Nabi niku dipercaya gelare Al-Amin, senes Amin Rais lho nggih. Niku Al-Amin niku mergi dipercaya wong. Lah Pak Amin nggih mangke kita tingali lah ngoten to. Lah nabi nunggu pirang ewu taun. 1400 taun gek awak dhewe muni Al-Amin. Mosok Pak Amin Rais urip kok awak dhewe saiki wis muni ya sesuk-sesuk. Sabar. Dan mergi Quran niku wonten dasanan ayat isine ngajak sabar kabeh. Sing paling gampang niku napa? Fasbiru ala ma atakum. Sabaro sira kabeh ing atase sekabehane soal sing ngenehi awak ira kabeh. Lho. Niku dawuhe Quran niku. Lah sing biasane tiyang mriki niku lho wal asri. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali mereka yang beriman, yang beramal soleh, mengajak kesabaran, mengajak kepada barang yang benar dan menyuarakan kesabaran. Oh ni, dados Qurane isine kudu sabar-sabar, ojo muring-muring gampang muring-muringe. Ten, niki penting sangat kangge panjenengan-panjenengan sanguning dunyo. Mila menika ya kabeh kuwi lek kapane didasari sabar ning nyekeli sing bener. Dawe Al-Qur'anul Karim Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah walau ala anfusikum. Wong iman-iman kabeh
podo tekne keadilan sing adil sira kabeh tur dadi saksi kanggo pangeran senajan ngenengi awakmu dhewe. Lho niki ngoten Qurane pun dawuh ngoten kok. Anak kula gak ming nyuarane tok. Nyuarane mon sing apal siji loro ngoten mawon. Dados mila menika kangge kita penting sangat sabar niru dateng para ulama-ulama rumiyin. Rumiyin wonten setunggaling wali asmanipun Ki Ageng Geseng. Loh. Geseng niku lho. Persa Geseng napa mboten? Awake gosong kabeh kita. Nggih, lha napa kok ngoten? Lah dhewe wali alase kobong, dhewe ora mlayu. Dua direng kabeh. Yang jenenge wong kobongan. Klambine entek kabeh. Dhewe dhewe wiritan terus ora mandek-mandek. Lho kok ya ora mati lho wong ngono. Lah ngertine cara Jawa ora iso cara Arab, nggih ngoten nika. Mesine ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, dadi oleh ngaji, oleh wiridan. Ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu. Lho ngono kok ya ora mati-mati to. Ah niki Sunan Geseng niku. Mila kula suwun panjenengan sedaya ingkang mantep menawi badhe ibadah tur panjenengan sedaya kedah preso pilih penafsirannya macam-macam. Quran medawuh bismillahirrahmanirrahim alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir wis nglalekne sira kabeh atak okeh-okehan nganti sira kabeh tekan ning kuburan. Lah okeh-okehan niku kagungan napa? Lah mbiyen iki aulad wal amwal anak-anak turbondo. Lah sakniki kedah ditata maknane niku tak pahami malih kejawi niku wonten malih alhaqumu takatsur wis nglalekne sira kabeh okeh-okehan swara. Lho oke kan suara pemilu ning carane curang lho niku ora oleh ngoten niku. Niki kula perlu matur ngeten golek dalan buka iso dawe Yai Ma'ruf Ihsanuddin wau jarene kula niku golput lho. Ben iso mlebu ngomong ning golput lho niku alhaqumut takatsur. Wis nglalekne sira kabeh oke-okean swara kanthi cara sing ora bener. Lah kula panci golput wong hak kula kok arep nyuwara apa ora mengkei swara apa ora kei swara ngene hak hak sanes kewajiban dene Pak Bupati dawuh kewajiban Pak Lurah dawuh kewajiban monggo kula nggih mungel mboten kewajiban hak kula lho mboten mawon mboten susah-susah. Lah kene napa kok kula golput? Lah wong hak kula dirampas kali KPU Komisi Pemilihan Umum. Kula dikaniaya, kula dizalimi. Mila niku kula ngantos mboten purun napa ngaturi swanten kula dateng sinten mawon mboten SBY, mboten Megawati, sedherenge niku mboten Amin Rais, mboten Hamzahas, mboten sinten malih nggih. Ha niku sedaya nggih. Nggih kula niku kadung kesliru niku lho. Kadung kleru nalika rumiyin khalipun Kiai Maksum Lasem kula ngrika sareng kalih Pak Siswono. Wah, panitiane saking senenge nganti kleru le muni. Bapak Kiai Haji Abdurrahman Wahid, Bapak Kiai Haji Ahmad Mustafa Bisri, Bapak Dr. Andes Susilo Yudho Husodo. Lho piye iki wong jenenge? Wong Siswono dadi Susilo. Akhir Pak Bisri Maji dalu niki dalu istimewa. Wong jenenge Sis kok diceluk Sus. Niku wae nggih. Nah niku. Dados mila kula mboten aneh nek kula niku protes kanthi dadi golput.
Lah dene kathah sing tumut niku artose panci leres lepate kathah KPU-ne niku. Lah dene napa kathah sing nyoblos nggih monggo wong kula nggih ben tau ngalang-alange ora tau ngrusai sapa-sapa kok. Nyoblos nyoblos saka ana. Nggih. Nyoblos swara ya oleh, nyoblos bojone ya oleh. Wah niku sing bengok-bengok niku sing tukange niku. Terus mula menika mboten wonten soal napa-napa. Kita demokrasi yang bebas, kita demokrasi bertanggung jawab, sing ora oleh ku ngrusoi. Ngejak wong liya golput lho niku mboten oleh cara undang-undang. Kula mboten tau ngejak kok. Lah dene wong ro dhewe lajeng niru as, dudu aku sing salah. Sing niru sing salah. Ngoten niku. Terus mila kula jelasake niki wau supados sami pahamipun. Aja kok Kiai Ma'ruf sing diuring-uring. Ora apa-apa kok. Tur durung mesti nek Kiai Ma'ruf ora nyoblos. Nek Kiai Ma'rufnya ora nyoblos yang paci hae. Ora kewajiban ora apa. Upamane nyoblos ya hae padha wae nyoblos ya hae, ora nyoblos ya hae. Rawuh sedaya. Menika kula kula ngaturake sarwa sekedhik. Monggo sakniki kula niki mergo ora ketok dadi ora ro iki akeh wonge apa ora. Nggih, mila niku kula jak pujian mawon sing gampang. Monggo sareng-sareng Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sulatan daimatan bidawami nur ilahi. Niki para wali-wali, para ulama zaman rumiyin. Ngejak wong ora nganggo keras-kerasan. Nganggo bom kados teng Bali, kados teng Jakarta ora. Nek wong pondokan niku kom yo duwe kanca. Bome seneng guyu Bombay. Loh, ae wong India seneng guyu to? Acak-acak ngoten niku. Nah, dadi sing liyane bom ora duwe ora seneng. Merga wong pondok kuwi senengane pujian, senengane selawatan. Wau kula mlebet ngriki mireng selawat Badar. Niki selawat Badar niki nembe sekawan dosanan tahun. Tahun 62. Diciptakan oleh Habib Ali Muhsin saking Tuban wonten Banyuwangi. Niki ndamel selawat namine selawatan selawat Badar. Lho kok saiki wis ning dindi umum. Wah, kula tembuti mawon mireng napa selawat Badar ngantos nalika kula ngresmekake melantik Dewan Pimpinan Cabang PKB wonten Toba Samusir. Teng riko niku wah enak tenan lagune piye. Lah kula tanglet kalih tiang jajar kula niku. Itu kok latihannya apa lama apa gimana kok enak betul suaranya. Oh ndak Pak, itu kan kelompok paduan suara gereja. Lho piye to ya? Oh gereja ya senengane ngono. Alhamdulillah. Betan. Lah sampean sendiri apa, Pak? Saya anggota HKBP Huria Kristen Batak Protestan. Dadi mila niku Islam niku teng mriki dados rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku ora ngutus kowe ya Muhammad kejaba nggawa seduluran maring menungso kabeh rahmatan ay silatar rahimi alamin ail bashar. Ya niku. Jadi
maca Quran iku kudu hati-hati nggih. Mulane enak kaya Joko Bodho nggih basane dhewe nika. Wonten Joko Bodho rabi. Nggih. Tanglet bulike niku, Bik. Kula mangke pripun? Ngene. Bojomu ning isor kowe ning dhuwur. On. Minjang injinge tanglet piye? Pun bojo kula turu longan kula teng kasur. Iya ta iki. Ora ngono. Lah pripun? Ya bojomu ning kasur kowe ning dhuwur ngono. Minjinge tanglet piye? Pun kula tilen teng dhuwur teng klambu nika. Bojo kula teng kasur le. Wis ngene wae kok. Carane ngene lho. Ya. Kuwi lebokne. Tak kentongan, tak tutuk ya, tung siji mlebu. Langku nek wis tak tutuk neh pindho tung metu. Pon tung begini niku. Dangu-dangu kenaan kok krungu ing jero kamar. Titir be. Dadi titir tung dadi ra karo-karuan. Ah niki tunggangi wong pondok. Dados mila menika kita saged ningali bilih sedaya kala wau menika saged dipun dados sae menawi akhlak ugi sae, akhlak menawi sae menawi wonten ingkang dipun tiru. Lah ingkang dipun tiru menika para kiai, para ulama. Nggih, kejawi menika tiang-tiang lintu sing patut ditiru. Nggih napa ten? Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya sageta niru ingkang kados ngaten nyonto ingkang sae-sae. Lah, wau Kiai Ma'ruf dawuh teng kula. Niku mbok sampean dongenge oleh seduluran niku lho. Nggih, pun tak dongengne ning kene. Kula niki mbah-mbahan kula niki tiang Solo. Ming kula solone terus kesasar teng Jombang. Bareng kesasar teng Jombang, mandap stasiun, kula wonten tukang becak kula tangleti. Becak teng Tebireng nggih. Nggih. Pinten? 500. Oh, 500. 250 nggih sampean berangkang lampun. Ha koten niku lho aluse wong Jombang. Mbah kula sing Solo niku akhire angsal tanah perdikan teng Tegal Sari wonten Ponorogo. Nggih garwa wonten Solo dipun tilar lajeng garwa malih wonten Tegal Sari Ponorogo. Niki kagungan putra nomor setunggal teng Pacitan ngantos napa nawing geblake nganti kepundhute. Sakniki turunane nomor 9 namine Susilo Bambang Yudhoyono. Kan? Lah sing nomor 2 nginggil-nginggil kula Kiai Harun, Kiai Ageng Basyariah teng Sewulan kidule Madiun. Nomor sedasane generasi utawi angkatan sedasa niki kula. Dadi kula kalih niku SBY nggih dulur. Nomor 3 teng jurusan. Lah mriki wau wonten sing saking jurusan, jurusan Ponorogo akhire nglairake tiang-tiang ingkang damel pondok Gontor, sik dulur. Lajeng sing nomor 9 wonten Balirejo Wetan ngriku. Pirsa mboten? Angge wetane cilene ngawi niku wetane ngriki. Lah teng ngriku Balirejo niki turunane kathah setunggal estrine Mbah Dira, Walikota Jakarta pertama, gubernur lah. Nomor kalih estrine Pak Susilo Sudarman, Letnan Jenderal TNI. Nomor 3 nipun kagungan putra Himawan Sutanto, Letnan Jenderal TNI. Lajeng gadang rikugi nak derek namine Sujat Moko kalian Umar Kayam. Wah wis akeh tenan. Lah lajeng nomor gangsal niki wonten Tegal Sarine, lajeng sakniki turunanipun ingkang kaping sedasa pindah dateng Lampung dados sekretaris PKB Dewan Pimpinan Wilayah Lampung.
namine Mas Habib. Dados daya kala wau niki kula ngaturi preso mbok menawa lho niki mbok menawa antawisipun panjenengane wonten ingkang kelahiran salah setunggal kala wau nggih sik dulur kali kula, muga-muga gelem nyapa ning ratan nggih. Kula niki nggih napa-napa nggih ning rat, tapi ning rate ning ratan. Langke jarene ngeten dongenge lelucone nggih. Presiden Indonesia kuwi 5 kuwi sing wis kabeh gegayutan karo omah. Lho kok ngoten, Pak? Nggih. Presiden pertama Bung Karno mati tahanan rumah. Lho lah omah. Nomor 2 Soeharto gawe omah ning Cendana. Ora gelem manggon ning istana gawe omah. Nomor 3 Habibie pindah omah ning ndi ning Jerman. Nomor 4 Gus Dur ora tau ning omah. Lah napa wong ditimbali kados Kyai Ma'ruf ngeten iki ora tau ning omah. Sing nomor 5 saiki kudu bali ning omah Megawati niku. Angge ta? Aduh bali ning omah. Lah kula dibejani ngoten niku kali wartawan kok ya tulisan sing nomor 6 SBY. Pripun Pak tulisan masih menjadi pertanyaan apa SBY oleh pemerintah dikasih rumah. Lho. Lah nggih omah to. Niki wau nggih. Mila niku sedaya wong gandengane kali omah. Kula nggih ngoten dalu niki senaso tebih nggih kedah rampung, kedah wangsul soalipun ngenjang wangsul dateng griya ning omah. Lho, paten. Nggih. Mila menika kula suwun panjenengan sedaya saged mangertosi, memahami bilih gesang kita sedaya menika sedatosipun diarani gampang ya gampang, lahir procot, kadang-kadang kleru sandalae dadi anak. Nah, ning ya diarani susah ya susah, wong urip kuwi dinilai, dibiji karo Gusti Allah. Iki bambungan apa wong tenanan lho. Mila menika kula badhe ngaturake siiripun tiyang ingkang mangertosi kahananipun tiyang gesang. Waladat ka ummuka ya bna Adam bakia wan nasu haulaka yadhakuna sururo fajahat li nafsika antaku naiza bakau fi yaumi mautika dhahikam masruro waladatka ummuka ya ibna adam bahagia ibumu anak adam. Sinten anak adam niku? Menungso kokean dosa. Nah ibumu manak kue menuso kui kue karo nangis lahir procot nangis mboten nonton bayi lahir hohoho mboten nonton melayu kabeh malah. Nah kenging nopo wan nasul haula kayat hakuna sururo jalaran menungso saindengmu kabeh podo guyu. Weh, bayine lahir selamat, gitu? Langge, bayine lahir ora kurang opo-opo. Niku bayine nangis, wong sing sekitare kabeh padha guyu. Fajahat li nafsika. Mongko usahane kanggo awakmu dhewe. Idza bakau fi yaumi mautika, nalikane wong-wong kabeh padha nangis ing dina matimu. Lho, kita pecah tiang-tiang lintu sami mular kenapa? Wah, pemimpin sing biasa mimpin kita ning marang kebagusan kepundhut. Wah, wong sing dadi contoh kepundhut. Wah, Pak Suto sing biasa nulung nek ning apa-apa kepundhut. Lho ngoten niku lho. Dados fajar li nafsika antakuna idza baqau fi yaumi mautika. Moko usane kanggo awakmu
nalikane wong-wong padha nangisi kowe dina matimu, dhahikam masrura, kowe dhewe sing guyu mergo digawe bunga. Lho kok saged ngoten, Pak? Lho guyu ning kono maknane mesem. Lah nek mati terus sing mati guyu mlayu kabeh. Amila menika nek awak dhewe mati, matine mesem, gendongane enting, lah niku sing dipadosi artine amal-amale ditampa dening Gusti Allah, nggih. Teng mriki niku namine amal saleh. Ya niki penting lho, soal aman saleh, amal saleh niku. Jalan Al-Qur'an sampun dawuh bismillahirrahmanirrahim. Mayyabtaghi ghairal islami dinan falayuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khosirin. Sapane wong sing njupuk liyane Islam minangka agama, falayuqbala minhu, mongko amal saleh ora ketompo. Mulane Islam kuwi diparingi dijenengi agama sing unjo, agama sing pungkasan, jalaran amal saleh ketompo. Lelek wong liya gawe apik ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Antarane ro kabeh supaya ana pantan sing gawe kebagusan. Lah niki. Kebagusan durung karuan amal soleh. Nek amal soleh jelas kebagusan, ngoten. Lah dadi kabeh niku nggih angsal napa amale napa asal butuhe dhewe-dhewe. Nek amal saleh pengin ketompo mlebu Islam. Nek wis mlebu Islam akhlake didandani mlebu pondok. Mila menika para hadirat, alhamdulillah ing dalu menika mugi-mugi khalipun Kiai Mashuri lan menapa umur pondok menika saged pepanjang. Kiai Mashuri dipun paringi panggilan ingkang sae wonten akhirat, wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pun kula niki terus terang mawon. Nek wis mungkasi kula bingung. Nek Kiai Ma'ruf gampil. Kiai Ali Mashan gampil. Wonten napa? Nek arep muni wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq gampil niku saking sinten? Saking almarhum Kyai Ahmad Abdul Hamid Kendal. Lah kene napa kok damel ngoten niku? Mergi NU riyen niku nek kapale mungkasi niku wabillahi taufik wal hidayah. Keri-keri disilih Golkar ora dibalekne. Dadi bingung kabeh piye iki ngoten. Mulane digawene wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq niku. Anak kula nggih mboten wong kula niki tiyang berandalan kok. Mila niku kula nggih kula tambahi ben ora iso disilih wong neh. Ngoten. Billahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sakniki monggo niki lek jare kirun apa eneng doro kok dikeploki. Monggo ndonga sakniki nggih. Ndonga sareng-sareng dungane Sunan Ngampel nek menggah kula. Nek tiang Jawa Tengah mastani dungane Sunan Kalijogo. Cara wali-wali mbiyen senengane donga niku niru-niru tembang Jawa, budaya sak panggenan, budaya setempat didamel niku. Lerilir lelilir tandure wis semilir ta icuru yuruyu niku tembang niku saking nopo doktrin ahli sunnah wal jamaah. Lho kok ngoten Pak? Lah niku klambine bedah ing pinggir kudu diwasui kanggo sebo mengkusore pumpung padang rembulane pumpung jembar kalangane ngene mboten. Ha niku doktrin paling sulit niku. Wonten ajaran ahli sunnah digawe tembangan di nggo bocah-bocah. Lah sakniki monggo ndonga dungane Sunan Ngampel.
gampang mawon mendhet saking Suratul Kahfi. Monggo di bulan baleni ping 3. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jami'il anbiya'i malaikatil muqarrabin wa rahmatil syaitin ala auliya'is sholihin wa khususan ala auliya'is sahabi Jawa Jatim. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.